Kancane ana ngapa to Kang Togok? Kok pirang-pirang dina iki Kang Togok kaya beda adat saben. Pendak-pendak duwe juragan. Mongko ratu sabrang tekaning pati kowe karo aku terus golek juragan liyane. Ning iki kok ora ajak-ajak. Ngapae, Gak? Yo ora ono apa-apa, Lung. Goroh kowe iki goroh. Wong biasane kowe iki nek ora ana apa-apa ki akeh lemu omong, akeh lemu gojek. Saora-orane mesti ngejak cangkriman karo aku. Aku ki jane wis tuwa. Ning kok gampang dibebeda rasaku ya, Lung. Dibebeda karo sapa? Ora karo sapa-sapa, ning dibebeda karo lakon sing tak lakoni. Lelakon sing dilakoni iki tegese aku ki gagas karo impen nih, Lung. Impen? Heeh. Ame impene kok tok gagas, Gak. Ora usah digagas, tur awake dhewe iki ya wujude ming batur, ming panakawan, ming kawula cilik kowe karo aku ming wong sekeng. Nek gagas impen kok le kebangetan temen. Upama awake dhewe ngimpi terus impen kuwi ana maknane, ana kelakone, ya wis ditampa kanthi ikhlas. Ora usah dadak werna-werna. Ngono lho. Ngimpi apa? Impenku ki ngembet karo adhiku. Lho. Aku udu. Aku ki ya adimu to, ning udu kowe. Impenku ki ngembet karo adhiku, ya kuwi Semar. Lho. Aku ngadingaren. Monggo kowe ki arang-arang ketemu karo Semar. Nek ora nderekke Ratu Gustine awake dhewe nyabrang ning tanah Jawa, ya ora ketemu karo adimu Semar. Kok dengaran iki tok impekke. Engko gek ming kangen. Ayo, nek pancen kowe kangen karo adimu Semar, sowan nang gone Semar, ning Karangkadempel, kangen-kangenan. Rasa. Kok rasa? Nek ketemu Semar ki seneng, nek ketemu anak-anake Semar ki mreteli apa-apa. Aku nganggo kalung ya dijaluk. Aku aleman nganggo kalung ya loro. Nek dikira wong brewu, nek dikira wong sugih. Ya wis. Mbok ya dicelengi ora nggo pameran. Nganggo kalung loro kaya raine apik-apikan. Lah iya. Anggepe ora. Ditabung nganggo tuku mas-masan dienggo pamer-pameran. Oh ya lho. Ha iya. Mulai ya dipreteli karo anak-anake Semar. Nganggo ali-ali ya mesti dijaluk. Nganggo jam ya mesti dijaluk. Ning aku ora kok kangen karo Semar. Impenku iki kok kaya arep ana maknane. Maknane apa? Maknane ya arep lakon dilakoni karo adhiku Semar. Lah kowe ngimpi apa coba? Aku ngimpi kok kaya-kaya Semar kuwi numpak kapal. Lho, arep Sumatera. Ora. Nek ngimpen kuwi numpak kapal terus dumadakan prau mau kasempyok ing alun gedhe. Semar iki kendang kapracundang kuntal kaprapal digawa bantering banyu. Nganti aku bengok-bengok sirku ngoyak karo Semar ning mergo aku ya ora iso nglangi ya ming tak nengke bae. Saya adoh Semar digawa umbak nganti ora ketok. Geragap aku tangi bareng iku ing jago ingkang sepisanan tandha yen to wis gagat bangun esuk. Lung, wiwit kuwi atiku kok ora tentrem, wiwit kuwi atiku kumesar. Ana apa sing bakal tumanduk karo adhiku Semar ya Lung? Rikat lambang rata tanpa antara prateng suku ning argeram kang tumingal. Ram kang
ingkang tumingal dendeng saengga praja. Oh. Dereng ngantos dangu sami mbawacana. Kasarupraptanipun Ki Lurah Bagong. Ingkang wis prapta bali wis maning Ki Lurah Togog mangono pangudas marane. Wah. Kula nuwun. Wah. Assalamualaikum. Pak Togog. Sapa lu? Nek suarane kok kaya anake Semar. Wah, kuwi anu ingkung kuwi lebono kuwi. Sego-sego kuwi lebono kuwi buah-buahan kuwi lebono arep mangan entek-entekan kan. Wis teko Bagong dibukake ya ponakane kaya ya. Wah, ngopo? Bukake wae. Ada perlu sama Diko. Yo tak bukake sabar. Wis buka kok wae. Lho, wis buka. Wis tak jugil. Ora edan gawe lawang kok dijugil kene le, kene go ngono apa? Ngono ya, Pak. Yo. Kurdo Surma Bangga Wagut Gati Nyomawukyat Iro Wang Oh sembah bektiku ya Pakde ya tak tompo Pakde milung bektiku ya Pakde ya tak tompo Bagong cah bagus kok omahmu wis beda Pakde beda piye kok nyenyet ora ana apa-apa weh gleleng kae dhuwur kae lukisane sapa ya Pakde ayo lukisan aku nganggo sandangan Jawa lho kok kaya celeng lah ya sekarang sing gambar ya ora pateo iso mula ya wagu bentuke Pakde apa aku ngaturke bekti ya tak tampa Pakde mbilu mbok gawe-gawe wedang ngono Pakde wah malah di wong tua dikongkon ya tak gaweke senengamu apa kopi ya pahit apa legi pahit legi ngopo kopi kok legi jane eneng ngopo sepisan aku silaturahmi Pakde ya tak tampa karang ya suwe ora ketemu karo Pakde Togog kangen to aku mestine menungso kok lah iya sing angka loro aku ngaturke berita lelayu lho berita lelayu sapa sing ora ana adimu ora cangkeman Gong cangkemmu kowe malah nguneke lha kowe ki tak uneke aku ki Pakdemu nek nguneke bocah cangkeman ora ya sabur-sabur to kok malah genting unek-unek wong tuwa ngene ya Pakde rasane sun dhisik aku tak matur karo Pakde bapak kuwi nganu apa jenenge digawa karo adimu sapa Bathara Guru
Lho, digawa sebabe. Ah critane rak aku ki kepengin bangun desa. Apik kuwi. Kowe dadi pangareping kawula kudu wani bangun desa. Bener. Ning aku entuk sasmitaning Jawata. Nek lek bangun desa kuwi iso rancak niring sambikala, nek ditumbali ya kuwi ingkang winastan pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Bapak ngendika, Bapak Semar ngendika, kuwi anane nang kayangan, bener wae, Dik? Bener. Kuwi panganane dewa. Arane pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala. Terus aku pasrah karo bapak, wis panek ngono mangsa Baranga jare bapak kuwi Sang Hyang Ismaya, kakane Bathara Guru. Mestine bapak iso sambung rembug karo para dewa. Bapak terus matek aji pamengkang, pameling. Terus Bathara Guru teka. Oh, teka ning ngomahku. Bapak omong Bathara Guru gandeng Bagong ki ya ponakamu. Ki arep bangun desa ki ora tok bantu ora kelakon. Terus gurune muni piye? Gurune muni ngene iki, anak-anak ngono. Mbok ora clemongan kok ngomong apa bang. Aku seneng nek Pak Dino suwi cangkeme iso mlembung. Mlembung dongkulmu mlocot. Bathara Guru ngendika ngene iki. Kakang Semar, aku sakula purun maringaken pelen pertangga jiwa ning sekilone 4.000. Pelen pertangga jiwa kok didolku ngomong sampe. Apik tenan kaya apa? Kaya iwak apa iwak brontak lho. Nek nesu saya mlembung. Ning kula kepengin titah siji sing mboten nyembah kali kula, mboten tata krama kali kula, kedah tata krama tedah nyembah. Lah titah mau sapa, Bapak? Bapak kon nyembah karo Bathara Guru, kon basa karo Bathara Guru. Aku rak muring to, Dik. Ah mestine wong tuwa kok kon basa karo adine. Lah iya. Bathara Guru unek-unekke. Lah jenenge kowe kuwi kewanen kaya ngono kuwi. Bathara Guru kuwi dewaning para dewa kok tok unek-unekke. Sik, Pakde, salonmu dicilekke sik. Salon ndi? Lah kuwi ngisore kaya horen. Horen dongkulmu mlocot ora. Aku nesu mergo aku mbelani bapak geger. Oh, terus geger perang rame kae dewa-dewa kalah karo aku karo Gareng karo Petro. Aku Bathara Guru kuwi maju nggawa drei. Ngundrahi lambemu kuwi. Nggawa cis trisula. Aku mundur mlayu. Bathara Guru adreng arep mateni karo aku arep cemplungke ana ngendi jenenge Pakde sing nggone nyiksa wong kuwi. Ngendi? Kuwi lho. Apa jenenge? Kawah. Sikidang Wulan Dieng. Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Bapak ora trima. Wis Bagong tak wakilane. Gareng ya ora trima, Bagong ya tak wakilane. Petro ya ngono. Petro ya makili aku dadi jamunggah nang kayangan, Pakde. Piye perasaanmu, Pakde? Mula aku sambat karo Pakde Tommy. Togo kuwi supaya bantu karo bapak aja nganti bapak tekan ning sirna, Pakde. Manik Maya kok mesti ngono ya. Mula kowe tak kandhani ya, Gong, aku sakjeke wiwit medhu ning jagat aku nek kon ketemu Manik Maya kuwi moh. Mergo nuwun sewu arep kae diwaning para dewa ning atine urung resik. Lah iya, aku iki ya gumun. Kok bapak kok ning jagat, Pakde Togong ning jagat kok Lek Manik sapa? Ora adine bapak aku nang undang Lek Manik Maya ki kok gedangkrang ning kayangan iki lho. Kan ora adil kuwi. Mergane ya mergo Manik Maya wis sengit karo aku, sengit karo bapakmu ki wis jaman enom. Kok Pakde dadi elek? Ambiyen aku kon diapusi karo utawa digawe dikrenah jenenge dipitnah. Wo, karo Manik Maya karo bapakmu ki aku dipitnah. Wong aku ming gojek, ming ngajar atos sing balung mleting kulit
dilaporke karo Bapak Sang Hyang Tunggal. Monggo ling laporke Manikmaya muni kae Tejamaya karo Ismaya do gelut kepengin dadi diwaning para dewa. Sang Hyang Tunggal nesu. Sang Hyang Tunggal ya bapakku, lho bapane bapakmu kuwi mbahmu. Weh, isih urip? Isih. Arep rono. Lho. Ngerti dalane apa? Ngegrab. Ora diterke. Ku tak omong ceritane sik to. Ha iya terus piye? Bareng ngono aku didukani karo Sang Hyang Tunggal. Didukani karo Simbah. Tejamaya Ismaya kok kelakuanmu kaya ngono. Padha regejegan pengin dadi dewaning para dewa. Kowe tak dadekke dewaning para dewa nek Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon. Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus aku yo niat gunung mau arep tak untal cangkemmu tak ambake nganti kepleh-kepleh kaya ngene. Mbok sok diwiru, Gek. Cangkem kok diwiru, men rapi ngono lho. Bapakmu yo adreng wedi dawuhing wong tuane, pagering gunung sisih wetan diserot, mula saparuh gunung mlebu nang wetenge bapakmu kuwi, mula wetenge kepleh-kepleh. Terus dadi elek kabeh. Terus dikon mudhun ning jagat sing dadi dewa Manikmaya. Pancen kae kesasapan jiwa kamanungsan tegese kesasapan watak sing elek. Mula tekan seprene janjane Manikmaya nek karo aku kuwi ya gedhing. Mula aku emoh nek ketemu karo bapakmu ya gedhing. Mula bener jagat ki eneng siji wong sing ora nyembah karo Bathara Guru ya mung bapakmu kuwi. Ah iya. Iki bapak wis digawa karo Bathara Guru ditumpakke patroli. Karo Gareng karo Petruk. Ra ora mung dipatrapi paukuman karo Bathara Guru. Wah, apa? Aku njaluk tulung wae. Njaluk tulung apa? Gandheng kowe kakangne bapak. Mbok bapak ditulungi, Pakde, mesake. Nek tenan-tenan cemplungke kawah. Aku ora kelangan bapak, aku ora kelangan Gareng, kelangan Bagong to, Pakde. Togok malgak legok trembilung kang Sarawita. Nek aku sing munggah ning kayangan ndak kriwikan dadi grojogan keguyon dadi tangisan, Gong. Nek kowe arep bantu karo bapakmu, kowe tak dandani, kowe tak bantu. Dandani cara apa aku? Pokoke manut karo aku, tak dandani wong sing mlebu metu ning kayangan ning ora ana sing ngelekke. Sapa? Dewa? Ora. Titah wae. Ning kowe gelem ora? Sing mlebu metu kayangan dadi kekasihing dewa kuwi ming bendaramu Raden Janaka. Mula kowe tak dandani kaya dene Raden Janaka. Oh, ana wong tuwa tak plintir cangkeme tenan. Ketoke aman, ketoke tentrem. Engko nang ati Janaka sing tenan ngerti. Apa ora dipecah sirahku? Ndaramu iki wong awas, ndaramu iki wong pinter. Nek ngerti kowe sing dadi Janaka ora nek nesu malah sajae seneng. Rupolae beda karo wadat saben. Ngono ya? Ha wis apa-apa wis. Bagus ya aku. Bagus kaya Raden Janaka plek ora geseh. Wah. Arep golek rondo sih. Aja dinggo kurang ajar ora sak penake. Lumayan ya nyaut-nyaut siji loro. Wis Pakde ganti septo Pakde. Yo, saiki kowe sedakep. Nek nek wis dadi ora gleleng lho. Ora tak nggo nulungi bapak kok gleleng. Wis yo. Tak suwunke karo sing gawe jagat muga-muga iso kasembadan penjangkamu. Bisa wujud Raden Janaka kowe le anakku cah bagus Bagong. Heeh, Pakde.
Mulatmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang ayu toya wantah lho apa ora gleleng piye saiki to rasake awakmu piye edan kaya bar perawatan tanganku halus banget ya Pak De kowe iki wis dadi Janaka kok podha Pak De tegep malah kurang ajar saiki wis baguse ora jamak kaya ngono lam perjiwatan boyo mira boyo ingsun sun remuk dadi ndika wong ayu jagat dewa bathara ya jagat pangestungkur iki ana boyo kok iso ngadeg malah kewirangan toga kowe wis kowe munggah nang kayangan munggah ning kayangan mlebu metu kayangan ora gelem ana sing iso nyegat karo kowe arep ngopo arep suluh rasa nganggo suluh Pak ming Mulatmara ngono ta Janaka iki wah sik guru tenan iki sing mlebu ning awakku iki apa kewan cilik-cilik iki lho cekelke ayang siren sawetawis ngrisi marai ora iso konsentrasi wis jandiak kowe modial ora ngono ya kok nggih wis aku tak mangkat nang kayangan iki ndak salah ketinggalan bis munggah ning kayangan kok sing ati-ati ya Gong tak dongake muga-muga sembadan nggonmu nyelametke wong tuamu iya Togep mbilung kula wonten dawuh Ndara boroke ditambani tukokno bedak doris bedak kiri mbilung tak basano malah nyelekit ning ati wis ngono ya Pakde aku nyuwun pamit ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik
semuriris semuriris eko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru aku saiki wis ora kaya biyen aku wis lungguh ngisor ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama ya mung kudu nata ati dhisik Manikmaya Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan krana menapa kula ajrih piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa ing sampun ngaturaken menika kula jabel. Malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik iki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong aku wis dadi wakile wis aguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten
lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayuwangen. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding pelemertangga jiwa miwah Jambu Dipa Nirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating pelemertangga jiwa menapa dene Jambu Dipa Nirmala Kakang. Ora ngamuk nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe Manikmaya. Waduh, ora sida mati to. Oh, lha piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak mak emplem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ambal mertangga jiwa ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semar estu kersa mangke sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda. Kowe ning kayangan, aku ning donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ewa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Miatlangening kalanggihan aklar pandan moncar tinoner kekonang samsara tetan padhang kasor lan pacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga. Indra kula wonten maring adhawuh Cawisna pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dhawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Langing dia mangungkung kanduan rimang releno tanpa kanen Semare koten mrayetna semuri reseka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi. Monggo Kakang Semar kula aturi angrahapi pelemertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang. Apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan Nalagaring lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Waduh matur sembah nuwun pukulun. Dene paduka kula sampun paring malilah kula ngraosaken wujudipun pelemertangga jiwa. Matur sembah nuwun pukulun dene pramun paring wilayah dhateng pun abdipun Petruk. Ora usah dadak sangga runggi walang ati. Mono kawan garing apa dene Petruk maragake ora hapana. Yata laruta saking godha sang Kurakala. Yen amutusa sang Sri Ki Lurah Semar Nalagaring tuwin Petruk wis datanang Grahita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding pelemertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala.
Parandri mangke datan Graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun. Sawise nggo dahar katingal bingung-bingung Lurah Semar Badranaya tuwin atmaja kekalih Kantaka plakapi dara datan inget Purwadasina. Kakang Semar, Petruk apa dene garing? Kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun. Aja nganti astaning Manikmaya keregetan kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra Wana Timbalan. Papakno ana ing pinggiring candra dimuka. Samengko wayahing mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya garing apa dene Petruk ana ing telenging kawat niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandhaning Bathara Guru. Titah ing ora gelem nyembah, titah ing ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Sirna Margalayu. Mung kari nyemplung aku ning telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ngila dune dumawahing tawang-tawang pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing Madu Kesma pun Janaka ya Sumarta Margana Kumbang ali-ali Piligiti ya sang Kundilisih ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri mrici praptaning Raden Janaka nyerbaba pindha sata lininting sata manggih krama diwejo pukulun kula ingkang sowan pukulun kekadone ane wadone apa ya lali aku kayak per lapar mano mabur enak kowe ane endae patinge perkleper manue gundul Om Wilahing Mas Tumama Sidam
Sekaring bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna. Mboten ulun. Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira. Mulan-mula Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran padha kadang ayu toya andale toya kasinggihan mekaten bekulun ing wayah ing madu baru kula pun Arjuna bekulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi. Iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk. Kunti Dewi Badsuk inggih Margun Bapak Pendi. Inggih Raden Suparto. Iya ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang. Ulun sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka. Ya ulun nampa akarya bombong tias ulun. Ora lihat pangestu ulun tampan ana kula mending jimat manik pindaning kesendesen. Arjuna ngending berani ngadawu ono wigati apa dene jeneng kita sowan Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna ngendhang. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sungguh sepisan kula namung badhe nyuwun prisa. Yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinaken Arjuna kita kuwi sowan dewa aja sembrono Pulun sowan kula somaduka ngati Pulun mboten sanes kejawi namung ngupati wonten pundi ponokawan kula. Ponokawan sapa? Ai. Ponokawan kula Pulun. Ponokawan sapa? Baron kalih bagi. Ponokawan kita ateges ya kuwi Semar Garing lawan Petruk kesinggihan Pulun awit kula mangertos Pulun bilih kula nampi pelapuranipun masyarakat saking kalangkan jembal Pulun bilih Kakang Semar Garing menapa dene Petruk minggah wonten ing arti Siulaulu inggih menika Kayangan Sulaya. Pulun kula nyuwun dawuh menapa Pulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Garing lan Kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh ngertiya pancen Semar Garing lan Petruk sowan ana ing Kayangan. Lha dalah menawi mekaten leres
kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa mairot. Menika klebut paranormal mekaten Bukulun ngerti ya inggih yen to Semar Garing lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candra Dimuka. Aduh Bukulun kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sabab Semar Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekancing-kancing kelap-kelap lerkin bener ora iki cincingane gol bumi goncang-gancing langit kelap-kelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajuk lerkin cangeng risang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna wonten paningan dawuh kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejeg padha kalawan jeneng ulun Bukulun kula mboten narimakaken dene Bukulun sampun mantun gendak sikara kalian pun Kakang Semar Garing mlopot dene Bagong kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula mboten narimakaken Bukulun mulai Bukulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke pejahi sedaya peteng sanget Bukulun kula suwun kanthi sanget paduka Bukulun menapa menika mangsulaken ponokawan mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun lan paduka Bukulun sesembahan kula Bukulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kula inggih boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obra-abrik kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Kenging menapa kula kedah ngetingalaken Darma kenging menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata dan Babadipun kenging menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka Bukulun menawi pakulun sampun boten saged dipun ajeni kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin lebur tumpur tanpa dadi monggo Bukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin boten ajih Arjuna kita kenggonan apa teka kita ora temu mawujuding guntur geni guntur angin kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula yen ngono kita bakal ulun tibani Cestri Sula Bukulun kula gadhe pusaka Cestri Yamin menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cestri Sula kelakon jebluk dada kita Janaka
sidam sekaring bawana langgeng. Janaka lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cestri Surarata Mama Pukulun sampun belajar kula ingkang badhe ngruwajengan dika Pukulun aduh ketiwasan. Ora kaya kandhane kaya. Ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek kita omong apa? Aduh cilaka iki aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek. Konangan kowe ya. Ngomong kok jur kaya ngono iki. Kula nganturaken bekti kula kunjuk Pukulun, kula nganturaken bekti kula kunjuk. Sembamang bekti kula kunjuk bekti Pukulun. Serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih Pukulun. Kula kepengin nyelametaken dhatengipun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampean anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa arep dijitet cangkeme. Bapak ora teng pundi Pukulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakale oke sing bantu. Bapak ora teng pundi? Bapakmu didokok ning pinggiring Candra Dimengko. Alah, Pak, kok lekani kaya temen. Den klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Bareng mripatis drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman Pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun Pukulun Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Ingat ingsun Semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu gondo apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah betal wae. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, bara. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Yono kering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendera marang Ponokawan. Nggih nggih. Ngaturaken panuwun Den. Ribu wedhe-wedhe Kakang Semar. Ngaturaken panuwun Ndara Petro. Iya Petro. Ora popo lha kok dadi iso padha ning pinggiring kawat Candra Dimengko. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawene Pukulun Bathara Guru sing kula kali Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa Gedhe tur
Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Heeh, kok rumah saku kok kaya gedene gegeden. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, piye? Tak deloki. Wah. Piye? Wih lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wow, terbelok iki. Wadut ora. Kok dadi iso dadi kaya ngono? Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka? Opo. Muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Opo nolo garing. Matamu kok kaya rating. Rating udah 70 mesti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya rating udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku. Sakarmu. Oleh ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal. Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ndelah. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus lakon piye? Iki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru. Wah, wedi ora aku. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Kandawaru Binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.